wanci nderekaken kayipun para tamu lir gumanti anggenipun kepareng rawuh maringaken berkah saha pangestu tumantu wonten ngasanipun pamanggugati. Mugi kasempatan ingkang tanpa pambengan gelaring budaya Jawi Prasetyanada Gendo Ayu Febri sesarengan Prasetyanada Campursari. Sawan Pak MC. Kowe iki nek semene iki ukurane kowe iki kaya anakku. Nggih to. Heeh dadi ya. Sing di bawah umur. Lah iya. Nek anak karo wong tuwa kuwi bebas. Lah pripun kok bebas? Ya tegese iki anak karo wong tuwa iki bebas tidak ada batasan wong anak karo wong tuwa. Berarti ngedusi barang. Ngedusi barang ya kena. Arep ngambung wong sebagai tanda kasih sayang antarane anak wong tuwa. Kuwi ento. Beda nek karo sing ngene-ngene iki. Pripun? Sing ngene iki nek diambung nyatek biasa. Iki ya iso nyatek lho cilik-cilik. Oh, wis iso nyatek to? Wis iso to. Oh, sajake. Sapa sing wis tau nyatek iki? Ra ono. Ora ono. Lah kira. Lah iya. Sowan, Nduk. Ana ing markas besare Prasetyanada. Nggih. Semempen Ketundan Pakis Magelang. Nggih. Nderek mangayu bagya Mas Yuli kalian Mbak Fatna Dwi Andika AMD Keperawatan. Mugi dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah. Enggal pikantuk putra putri kang sholih lan sholihah. Amin Allahumma amin. Sing kakung sarjana manajemen, sing putri sarjana keperawatan. Dadi wis pas. Cocok to? Engko nek sing manajemen iki kesel nyambut gawe, mulih dirawat disuntik. Iya. Heeh, dadi kon nyuntik. Malah kok nyontek. Dadi ora disontek malah kok nyontek. Lah iya. Ping rembug babagan apa? Heeh, iki lelangan suka diaturke lakon Nduk sing jumbo karo swasanane manut kadiwasanmu apa. Sambung wanci dalu, larasipun pelak 6. Iki yo nganggo bawa meneh. Nggih, kula nyuwun berkahipun Pak MC lah. Heeh, iki wektune Iya kok. Pak sing bawa nggih. Ayo Mas Bocil. Sambung wanci dalu. Bawa sik. Bocil. Senadyanto tanggep bumi langit. Ayo Mat, sak lare ayo Mat. Ayo Mas. Sambung Lah wanci ngopo dalu. lho kok ngono ki? Lah iso. Iso. Nano. Ya. Prasetyaku tan kinggang rekmo lani mas gemes yakti pengen tak tembung ning kakungmu tan lila mesti kandhek ing panggrahita angel nggonku mus yen rino
ngeleng gono genti sambunga ing wanci ratri iki ditampani ompak apa ora? Diompak, oke. Karya sada kapang sambung wanci dalu nduk Febri. Aku ketok lemu ora ngono lho maksudnya. Ora apa-apa, Nduk. Nek lemu ki malah empuk. Oh ngono ta? Heeh. Sing nyuting bahaya. Ket mau benar ngepaske wae kok ya. Ngepaske apa nih? Syutingane lho. Oh ngono. Nggih. Mendah boyo.
sabar ya, Nduk. Nggih. Wong ki ya nglayani yoga-yoga wis wayah. Nggih. Yoga-yoga wis umur iki tegese dina-dina kudu mandeg. Oh nggih. Ambil napas. Oh ngeten. Dadi engko nek wis arep rampung biasane engko diseseke. Mula kowe ya sok diseseke? Apa? Kowe sok diseseke apa? Mboten. Kurang tahu? Mboten. Oh lah ya. Engko nek ngono dolan ngetan, Nduk. Nggih. Ajeng dinapake, diseseke. Diseseke. Oh nggih. Purun kula kok. Tenan? Nggih. Iya. Kowe kok keri kene blah. Lah kok ngoten to? Ya kok ayo nek kowe jaran ngetan. Nggih. Kowe kok ngetan sepuluh men keri kene ora apa-apa. Kang Mas Kang Merah. Iya itu ya itu. Semangat toh. Kene iki kurang semangat wis domene Pokari. Mendah boyo. Dangdut sosro. Matur sepanuwun Nduk Febri. Sesarengan para kanca prasetya nada campursari pangajap kinarya lelipur nderekaken gayipun para tamu ngantos dumugi paripurna ing mangke. Ngaturaken pambagya kawilujengan bonjo para tamu ingkang katemben rawuh wilujeng lekah kanthi mardikaning panggalih. Prasetya nada campursari Galuh Purwanti sesarengan prasetya nada campursari. Monggo Mbak Budiarti. Budiarti. Yo, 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 yo. Piye? Tangale takon madang sih. Ayo. Kota saya kok geseh to kan motor. Febri, kowe lungguhe rada rono. Lah ngapa? Mari geseh Supri ya. Oh, sajake iya, mesti kuwi gara-gara kuwi.
Kowe iki mbiyen sing kok bener kowe iki padha karo ketoke ge rada pailan. Ah, iya. Bojomu kan lagi bandaran to. Ah iya. Ya ngono, ning ya aja ngono. Kowe iki mbiyen nek jaman anyar-anyarane Laras, kowe iki karo Laras nek mung harap tenanan.